Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Atur syukur alhamdulillah kita aturaken kunjuk dhateng ngarsa dalem Allah taala ingkang sampun paring limpahan sih kanugrahan toyo kesarasan manggih widodha wilujeng lereng sampikala kula lan panjenengan sedaya. Sholawat dalah salam tetap kunjuk katur junjungan kita Nabi Ageng Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sulawesi Selatan, Indonesia. Para sepuh puni sepuh dalah haji sepuh, para tamu, para keluarga ageng, calon pinanganten putri dalah rombongan calon pinanganten kakung ingkang samangke sampun samapta nindakaken ceciban inggih menika nglampahaken ingkang putra nggih calon pinanganten kakung dhateng sasana ijab kabul. Kekanengan wanci sampun dumugi ing pramilika badhe kawitan adicara ijab kabul ing enjang menika. Kapurwaken kanthi anyambut dhatengipun lan rawuhipun calon pinanganten kakung dalah keluarga ageng pinanganten kakung kanthi paring utawi caos tirta wening tirta yam-yam dalah tabur beras jene minangka sarana tolak balak pikurmatan dateng calon besan utawi calon keluarga enggal. Ing pramila sumangga katur Bapak Abdul Rohim Haji Suwarno dalah ibu lan bapa saking calon pinanganten putri ugi kairing juru sumbaga juru adat Ibu Lia Safitri SE keparenga anyambut kerawonipun calon putra nggih menika calon pinanganten kakung ingkang sampun jumeneng wonten sak njabanipun sasana ijab kabul inggih sak ngandhapipun berTP. Ngaturaken sugeng rawuh dateng para pangombyong pinanganten kakung nggih menika Kang Mas Bagus Lokito Adi Nugroho putra saking Bapak Haji Suwarno dalah Ibu Hajah Surati saking telatah Jurang Jero Kidul, Jurang Jero Karangmalang, Sragen Jawa Tengah. Tebih-tebih rawuh dateng Wala-Walaya Talo Makassar. Mugi-mugi kanthi rena-renaning penggalih rawuh dateng inggih dalemipun Bapak Darmanto telah Ibu Surati. Menika atur pakurmatan arupi unjuan tirtawening telah tabur beras jene minangka sarana tolak balak
calon pinanganten kakung keparenga tindak dhateng sasana mulya nggih sasana adicara inggih sasana ijab kabul saperlu kangge anglampahi menika upacara sakral nikah resmi utawi ijab kabul ingkang mangke dipun pandhikani dening Bapak Imam utawi petugas saking kantor urusan agama Kecamatan Talo, Makassar, Sulawesi Selatan. Kairing Bobo Kandung yang menika Bobo Haji Suwarno adalah Ibu Surati. Katur para saksi nikah inggih menika Bobo Haji Suwarno piyambak ugi Bobo Haji Suparman keparenga lenggah wonten ing sasana ijab kabul minangka saksi nikah. Katur para keluarga ageng pangombyong pangarep pinanganten calon pinanganten kakung ingkang sampun ngasta mawarni-warni barang sanggan keparenga inggih sabar sawetawis poro-poro kadang Taruna kadang Kumbakarna dalah Karang Taruna sumangga dipun samaptaken swasana adicara ijab kabul ing enjang menika. Atur gawan sanggan utawi bawaan ingkang maneka warna sampun kepareng dipun asta dening rombongan keluarga ageng saking Bobo Haji Suwarno adalah Ibu Surati saking Jurang Jero Kidul, Jurang Jero, Karangmalang, Sragen, Jawa Tengah. Sasampunipun barang sanggan gawan ingkang sampun dipun tampi dening keluarga pinanganten putri keparenga para pangombyong pinanganten kakung lenggah wonten ing sasana ingkang sampun dipun samaptaken dening keluarga. Adicara salajengipun saderengipun kalaksanan adicara ijab kabul penyerahan mahar saking calon pinanganten kakung ingkang dipun salirani dening salah setunggiling keluarga utawi ibu kandungipun piyambak. Ya dipun aturaken dhateng ibu kandung saking pinanganten putri, calon pinanganten putri inggih menika Roro Ayu Ropit Citra Karunia AMD TI. Serah tampi mahar kalaksanan wonten ing sanginggiling panggung utawi sitinggil sumangga saperlu kadokumentasaken dening juru foto Tresno Studio.
Inilah dokumentasi penyerahan mahar dari keluarga calon pengantin pria kepada keluarga calon pengantin wanita, yakni dari Ibu Surati, Ibu Ajah Surati kepada Ibu Surati. Kebetulan namanya sama ya, antara besan. Subhanallah. Sebagai pertanda memang sudah jodoh dan menjadi keluarga besar yang saat ini dibuktikan dengan ijab kabul kedua putra dan putrinya. Arti curu serah tampi mahar atau mas kawin sampun kelampahan yang pramila samangke kalajengaken prosesi ijab kabul dipun purwakani pamriksan syarat-syarat saking calon pinanganten kekalih lan wekdal sajengipun sumangga keluaturaken katur bapa saking kantor urusan agama Kecamatan Telu saperlu ngayahi kewajiban nggih menika wontenipun adicara ijab kabul. Waktu selanjutnya kami serahkan sepenuhnya kepada Bapak petugas dari kantor urusan agama Kecamatan Telu Makassar, Sulawesi Selatan untuk melaksanakan prosesi ijab kabul. Silakan. Sambil kita saksikan prosesi persiapan pemeriksaan surat-surat kepada seluruh tamu undangan, para sepuh sepuh keluarga kedua calon mempelai, terkhusus juga kepada rombongan atau pengarak pinanganten kakung, kami mengaturkan selamat datang, sugeng rawuh, sugeng lelenggankan di sekeco. Katur pro tamu kakung Swawana Putri, semoga kita sesanti, kita nyuwun dhateng ngarsaipun Allah Ta'ala, moga-moga prosesi ijab kabul samangke saged kelaksanan kanthi gangsar, lancar, titis, hikmat, mboten manggih rubida alangan menapa-menapa.
langsung masuk semua. Langsung masuk semua. Oh gitu. Bukan dipisah. Langsung kan mungkin syaratnya kayak mriki mantan bisa di HP saya di lana medal medal lana Mak Rendi. Oh gitu. Ini Mak Rendi pun siap niki. Nggih. Entah Semarang kali. Betul sekali medal mungkin lana mriki mrikirin kali sing gawa utang bar mayang niku enten wedok lenggah mriko. Tapi kalau masuk di dalam mau didudukkan di mana? Ada tempatnya. Narana hanya simulasi loro. Oke, paricap nih gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ma ba'd. Alhamdulillah kita berkumpul dan berada di tempat ini dalam rangka akan menyaksikan prosesi akad nikah antara Lukito Adi Nugroho bin Darmanto dengan Rafid Citra Karunia binti Yatno. Tentunya kehadiran kita bersama-sama di tempat ini insya Allah akan menjadi doa dengan harapan akan menghantarkan dan menjadikan keluarga ini menjadi keluarga yang bahagia, sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Mengawali prosesi akad nikah, kita dengarkan bersama-sama khutbah nikah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala alladzi amarana bin nikah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah alladzi ja'ala nikaha sunnata rasulih wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Salatan wa salaman ala habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala aidan wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'a wa yaj'alallahu fihi khairan katsira. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman ragiba an sunnati falaysa minni. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya saudara Lukito Adi Nugroho, Ya. sebelum saudara dinikahkan dengan seorang perempuan yang bernama Rafid Citra Karunia, Ya. saudara diminta untuk memperbaharui 2 kalimat syahadat yang tentunya diawali dengan istighfar. Ikuti saya tuntun. Siap. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahalazim. Allazi la ilaha Alladzi la ilaha illahu illahu al-hayyul qayyum al-hayyul qayyum wa atubu ilaih. wa atubu ilaihi. Asyhadu an la ilaha illallah Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Syahadatnya disambung. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Saya bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah. Saya bersaksi tiada Tuhan selain Allah. Dan saya bersaksi pula bahwa Nabi Muhammad utusan Allah. Dan saya bersaksi pula bahwa Muhammad utusan Allah. Baca surah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya saudara Lukito Adi Nugroho, sekali lagi diminta keikhlasannya untuk berniat, niatkan dalam hati karena Allah bahwa pernikahan saudara hari ini dengan Rafid Citra Karunia tentunya semata-mata karena Allah, dengan harapan insya Allah mendapat ridha dari Allah. Jadi berniat dan niatkan dalam hati karena Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Saya Yatno, wali dari Rafid Citra Karunia, menyerahkan perwalian saya kepada Bapak Penghulu KUA Kecamatan Talo untuk menikahkan putri saya dengan Lukito Adi Nugroho karena Allah Subhanahu wa taala. Dengan mengucapkan bismillahirrahmanirrahim sekaligus memohon izin dan ridha dari Allah, saya terima amanah ini untuk dilaksanakan. Ya saudara Lukito Adi Nugroho, coba dulu sekali lagi, tidak usah pakai mic. Saya terima nikahnya dan kawinnya Rafid Citra Karunia binti Yatno dengan mas kawin 100 dengan mas kawin seperangkat alat sholat, emas 11 gram dan uang 1 juta rupiah dibayar tunai. Itu ditulisnya Mas? Sini yang dilapor 1 setel emas dan seperangkat sholat. Oh, Tidak apa-apa. itu memang kalau yang uang 1 juta itu memang belakang apa? Oh iya. Kemarin Mas kesana lupa lapor. Tidak apa-apa. Tidak apa-apa, mau disebutin tidak apa-apa juga. Yang penting yang masuk di mobil ini ya. Jadi yang mau disebut apa? Ya udah kalau yang di situ itu Oh ya. iya, 1 setel emas dan seperangkat sholat. Itu aja. Tergantung kesepakatan. Jadi nyebutnya 1 setel emas itu aja atau 1 setel emas dan seperangkat kalau sholat. oh, ya. Kalau mau dikasih masuk uang yang 1 juta boleh. Tidak usah. Simpel lah. Ini aja. Bikin simpel. Di awalnya saya bismillah. Setelah itu tunggu sampai saya mengatakan tunai karena Allah, saya langsung jawab. Saya kasih isyarat, jawab. Ya. Saya terima nikah dan kawin dan seterusnya. Oke. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wahai saudara Lukito Adi Nugroho bin Darmanto,
saya nikahkan saudara dengan seorang perempuan yang bernama Rafi Citra Karunia binti Yatno, yang mana walinya telah mewakilkan dan menyerahkan perwaliannya kepada saya untuk menikahkan Rafi Citra Karunia dengan saudara dengan mas kawin 1 setel emas dan seperangkat alat sholat tunai karena Allah. Saya terima nikahnya Rafi Citra Karunia binti Yatno dengan mas kawin, seperangkat alat sholat dan 1 setel emas dibayar tunai. Diulangi. Sudah? Diulangi lagi, emas dulu baru seperangkat sholat. Biasanya kalau di sana biasanya jadi emas dulu ya. Oh, emas. Oh ya. Sudah nyambung ya. Ya, diulang ya. Ya, siap. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wahai saudara Lukito Adi Nugroho bin Darwanto. Saya ulang. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wahai saudara Lukito Adi Nugroho bin Darmanto, saya nikahkan saudara dengan seorang perempuan yang bernama Rafi Citra Karunia binti Yatno, yang mana walinya telah mewakilkan dan menyerahkan perwaliannya kepada saya untuk menikahkan Rafi Citra Karunia dengan saudara dengan mas kawin 1 setel emas dan seperangkat alat sholat tunai karena Allah. Saya terima nikahnya Rafi Citra Karunia binti Yatno dengan emas 1 setel emas dan seperangkat alat sholat dibayar tunai. Ya, saksi sudah mengatakan sah. Sah. Alhamdulillahirabbil Oleh karena itu alamin. dengan mengucapkan kalimat alhamdulillahirabbil alamin, Sah. mari kita berdoa Alhamdulillah. dan mendoakan sama-sama Selamat semoga kepada kedua mempelai. dengan disatukannya dan dijadikannya antara Lukito Adi Nugroho dengan Rafi Citra Karunia, dalam arti sudah disatukan dan dijadikan menjadi pasangan suami istri yang sah. Insya Allah sah menurut ajaran syariat agama kita, yaitu agama Islam, dan tentunya sah menurut undang-undang perkawinan yang berlaku, yang ditandai dengan adanya pengakuan dari negara lewat Kementerian Agama, sehingga terbitlah yang namanya kutipan akta nikah atau biasa kita sebut dengan buku nikah. Oleh karena itu mari kita berdoa bersama-sama. Amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Amin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ghafir lana dzunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Amin. Wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minatil ahya'i minhum wal amwat. Amin. Innaka ya maulana sami'un qaribun mujibud da'wat wa ya qadil hajat. Amin. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa. Amin. Ya Allah, Amin. padukanlah cinta keduanya, yaitu cinta antara Lukito Adi Nugroho dengan Rafi Citra Karunia, Amin. sebagaimana engkau memadukan cintanya Nabi Adam dan istrinya Siti Hawa. Amin. Wa alif bainahuma kama alafta baina Ibrahim wa Hajar. Ya Amin. Allah, anugerahkan kepada mereka keturunan yang soleh dan solehah, Allahumma amin. sebagaimana engkau anugerahkan keturunan yang soleh dan solehah kepada Amin. keluarga dan keturunan Nabi Ibrahim alaihi salam. Amin. Wa alif bainahuma kama alafta baina nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Kubra. Ya Allah, Amin. jadikanlah keluarga mereka menjadi keluarga yang bahagia, sakinah, mawaddah, warahmah, Amin. sebagaimana engkau anugerahkan kepada keluarga junjungan kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sallallahu alaihi wasallam. keluarga yang bahagia, sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Amin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun Amin. waj'alna lil muttaqina imama. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah Amin. wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin. Wa sallallahu wa sallam alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi Al-Fatihah. rabbil alamin. Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Ya, dengan selesainya kita ikuti bersama-sama prosesi akad nikah antara Lukito Adi Nugroho, maka mulai detik ini, mulai saat ini saudara Lukito Adi Nugroho sudah sah
dan sudah resmi menjadi suami dari Rafid Citra Karunia. Sehingga segala tanggung jawab dari keluarga Rafid Citra Karunia beralih kepada saudara. Hari ini adalah merupakan hari pelimpahan tanggung jawab dari orang tua, dari keluarga Rafid Citra Karunia beralih kepada saudara. Setelah sah dan resmi menjadi suami, maka tentu ada amanah, ada tanggung jawab yang harus dijalankan. Apa bentuk tanggung jawab itu? Itu sudah tergambar di dalam buku nikah di lembar terakhir, yaitu di sigah ta'liq. Nggak usah dibaca, ya nggak usah dibaca, tapi nanti baca-baca dan kasih dengar istrinya. Apa itu istrinya sigah ta'liq? Karena sigah ta'liq itu adalah janji suami terhadap istri. Di dalamnya ada 4 poin isinya. Salah satu di antaranya mengatakan bahwa seorang suami wajib. Ada kata-kata wajib di dalamnya. Apa itu wajib? Kalau dikerjakan mendapat pahala, tetapi kalau ditinggalkan pasti juga mendapat dosa. Sehingga kata-kata wajib itu mutlak, saudara lakukan. Apa itu? Wajib memberi nafkah lahir dan batin. Itu yang menjadi kewajiban saudara. Memberikan nafkah lahir dan batin. Saya kira itu gambarannya, nanti dibaca-baca ya. Demikian tadi prosesi ijab kabul sudah berjalan dengan hikmat lancar tanpa halangan apapun, alhamdulillah. Selanjutnya adalah penyerahan buku nikah, ada 2 berupa buku nikah warna coklat untuk pengantin pria, buku nikah warna biru untuk pengantin wanita. Selamat dan selamat berbahagia untuk kedua mempelai Bagus Lukito Adi Nugroho bin Haji Suwarno atau bin Termanto, serta pengantin wanita Rorayu Rofit Citra Karunia binti Yatno. Semoga prosesi yang sudah berjalan dengan lancar sebagai pertanda akan menempuh hidup baru yang penuh dengan bahagia, sentosa, tercapai cita-cita, meraih kebahagiaan rumah tangga yang syakinah, mawaddah warahmah. Allahumma amin. Baik, tamu dengan Bapak Ibu, para sepuh bini sepuh haji sepuh adalah sedoyo rombongan pinanganten kakung. Sasampunipun kalaksanan adicara ijab kabul samangke kelajengken pinanganten kekalih kaboyong dateng dalem. Kedua mempelai dipersilakan untuk masuk ke rumah, tetapi diawali dengan tukar cincin atau pemasangan cincin kawin. Bagi para kadang taruno pembawa kembar mayang untuk siap siaga untuk kita lanjut nanti acara panggih atau temu pengantin. Terima kasih kepada Bapak petugas dari pencatat nikah dari kantor urusan agama. Barakallahu alaik. Terima kasih, barakallah. Semoga kita ketemu di kesempatan lain yang lebih berbahagia. Sekali lagi, berikut adalah acara pemasangan cincin nikah atau cincin kawin dari Mas Bagus Lukito Adi Nugroho kepada istrinda tercinta Roro Ayu Diah Rofit Citra Karunia AMD TI. Silakan didokumentasikan dari kru studio foto dan person kamera. Inilah kebahagiaan kedua mempelai yang sudah
melaksanakan ijab kabul dengan lancar berkat doa restu seluruh tamu undangan keluarga besar kedua mempelai. Sekali lagi selamat dan berbahagia kepada Mas Bagus Lukito Adi Nugroho dan Roro Ayu Diah Rofit Citra Karunia. Semoga pasangan ini benar-benar pasangan yang setia, tidak ada orang ketiga. Aman sentosa, sejahtera, tercapai cita-cita mendapatkan keturunan yang soleh-solehkah. Dalam bahasa agama menciptakan bahtera rumah tangga yang syakinah, mawaddah, warahmah. Allahumma amin. Pengantin pria selaku penanggung jawab keluarga memberikan doa-doa kepada istrinya dan sang istri memberikan sujud sungkem kepada sang suami sebagai tanda cinta kasih yang abadi di dalam bahtera rumah tangga. Dan diabadikan tresno foto dan kamera person yang mengabadikan momentum ini. Acara berikutnya, kedua mempelai berkenan singgah sejenak masuk ke rumah untuk persiapan prosesi panggih berikutnya. Semoga sasanipun acara pasang cincin kalajengaken pinangaten kekalih keparenga lumebet wonten ing dalemipun tiyang sepuh. Pengabadian buku nikah oleh segenap kru Tresno Foto dan kamera person. Baik, kita terus berlanjut karena acara masih panjang. Kedua mempelai tolong segera diarah untuk masuk ke rumah kedua orang tua untuk beberapa saat sebelum kita lanjutkan acara panggih atau temu pengantin. Katur kadang pratangga semoga saged kairingan lelagon utawi gending nggih saged santi mulya menapa mugi rahayu semoga. Kedua mempelai masuk sejenak di dalam rumah orang tua sebelum kita lanjutkan acara panggih atau temu pengantin. Kedua kembar mayang segera diboyong untuk mengiringi kedua mempelai sebelum nanti kembar mayang dipisah antara kembar mayang pria dan wanita ketika kita memulai acara panggih atau temu pengantin. Para tamu kakung Swana Putri kang kinurmatan telah keluarga ageng pinginangkatan kekalih. Adicara ijab kabul telah panggih mangke dipunadani dening Foto Tresno Studio.
kadukung kanthi juru paes juru rias Ibu Anden lan sanggar rias rumah pengantin Redi Rangga Channel kanthi juru adat Bobo Haji Abdul Rahim Haji Suwarno pepunden kita sami ugi kabiyantu dening juru sumbaga Ibu Lia Sapitri SE saking Lelatan Karya Ngomaros Sulawesi Selatan. Ege kadang taruno ingkang ngasta kembar mayang sumangga keparenga siaga ingkati kembar mayang kaboyong kangge ngiringi pinanganten kekalih kepada petugas kembar mayang silakan diboyong kembar mayang untuk mengiringi langkahnya kedua mempelai memasuki acara panggih atau temu pengantin nanti. Kinaryo minangka pambiura adicara panggih pinanganten wonten ing enjang menika keparenga kawula ngaturaken gunging panuwun dhateng para sepuh pinusepuh dalaji sepuh keluarga ageng pinanganten kakalih inggih menika Bapak Yatno dalah Ibu Surati ugi keluarga ageng Bapak Haji Suwarno dalah Ibu Hajah Surati saking Lelatan Sragen inggih saking Jurang Jero Kidul Jurang Jero Karangmalang Sragen Jawi Tengah ing semangke kita badhe kalajengaken adicara sakral adat budaya Jawi inggih menika panggih panten utawi temu manten. Ing pramila keparenga para juru adat, para sepuh, para pangombyong pinanganten, khususipun pinanganten kakung keparenga kakirap tindak dhateng sangajengipun sasana panggih. Dene pinanganten putri lenggah wonten ing dampar kencana utawi dalem sasana pahargyan. Boyongipun pinanganten kakung dhateng sajabinipun sasana kairing gending Santi Mulya menika lampahipun pinanganten kakung badhe nglampahi panggih kaipur dening pambeksan ingkang ganteng Mas Redi Rangga Channel. Katur para tamu, para rawuh kakung Swana Putri utaminipun keluarga ageng pangombyong pinanganten kakung keparenga lelenggan kanis keco inggih kita badhe nglajengaken adicara panggih samangke mugi tansah rena ing penggalih sadèrèngipun adicara panggih mangke kapurwaken serah tampi ing pramila ingkang pinanggenah minangka dados duta swara saking keluarga Bapak Darmanto utawi Bapak Haji Suwarno saking Sragen ingkang badhe minangka sarira duta swara minangka pasrah pinanganten kakung
keparenga siaga ing diri. Mekaten ugi katur Bapak Haji Suparman sesulih saking Bapak Yatno minangka anampi keparenga siaga ing gati sadèrèngipun kelampahan dicara panggih samangke. Adicara panggih menika dipun sulih dening juru adat inggih menika Bapak Abdul Rahim Haji Suwarno telah Ibu Juru Sumbaga Lia Sapitri SE. Para sepuh, bini sepuh, haji sepuh, para kadang werdo adalah tumaruno, para kadang mitra, keluarga ageng pinanganten kekalih. Sadèrèngipun adicara panggih kalaksanan samangke badhe kapuraken adicara serah tampi. Adicara serah tampi samangke badhe dipun sarinani utawi duta swara saking pinanganten kakung utawi saking keluarga ageng Bapak Yatno inggih menika minangka nampi inggih menika Haji Suparman duta swara saking Bapak Darmanto almarhum utawi Bapak Haji Suwarno saking Sragen kasarira dening Haji Suwarno. Ing pramila keparenga sumangga katur dhateng Haji Suwarno wekdal sacekapipun minangka serah kula aturaken. Nuwun inggih minangka duta saraya, duta swara saking Bapak Darmanto almarhum utawi Bapak Suwarno saking Sragen menika Bapak Haji Suparlan nggih. Nggih. Bapak Suparlan ing pramila semangga wekdal kula aturaken minangka duta serah pinanganten. Nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin.
Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala ali wa ashabihi ajma'in. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Wa idza ada'na rabbukum la in syakartun la azidanakum wa la in kafartum inna adzabillahi sadid. Sadaqallahul azim. Kalau nuwun dumateng panjenenganipun para sesepuh, para pidi sepuh, tuwin aji sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepayaning kautaman ingkang sampun pono ing pawawas lebda ing titur luhur ingkang tuhu kinabekten. Dumateng para alim, para ulama, para ustaz lan para kiai, lumebaripun dumateng para santriwan santriwati ingkang rinten dalu tansah semanding kitab suci wahyuning ilahi minangka dados pandam-pandaming para kula dasih. Dumateng para pengembating praja satriyaning negari mongko dados pandam ingkang satuhu bahagia mulya. Dumateng para muda-mudi tumaruna sumrambahipun dumateng para tamu undangan kakung Sumono Putri. Kanthi linambaran trap silaning budi saha ngaturaken sewu agunging pangapunten. Awit ing mriki kala sampun kumawantun cumantaka jumeneng wonten ngarsa Handika Sami. Estunipun Handika Sami nembe lelanggahan kanthi sketsa saha hanggempil kamardikan Handika Sami anggenipun wawan pangandikan. Minangka perwakane ngatur sumangga kala tansah ngajak sareng-sareng ngunjukaken raos puja dalasan puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Kang Murbeng dumadi. Awit ingkang sampun ganjar kawilujengan dhateng kita sedaya ugi sampun paring pinten-pinten kanikmatan saha kanugrahan katiti wonten kalanggahan siang menika Handika Sami dalasan kula saged makempal manunggal silaturahim wonten bale wisma pahargyan panjenenganipun kadang kula sepuh Bapak Yatno Ibu Surati kanthi manggih rahayu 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 wilujeng tan kirang satunggal punapa. Salam saha selawat mugi tansah tetep banyu mili dumateng jalma pinilih kekasih ing Gusti. Nun inggih Kanjeng Nabi Agung Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi akhiring zaman, nabi ingkang pangasta agami suci. Mugi sedaya ngrawuh wonten ing kalanggahan siang menika tansah pikantuk syafaat ming hadi syaah illa yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin. Dumateng panjenenganipun Bapak Haji Suparman minangka sulih salira saking panjenenganipun kadang kula sepuh Bapak Yatno Ibu Surati. Bisuwan kula wonten ing pahargyan menika sepindah panjenenganipun almarhum Bapak Darmanto Ibu Surati lumantar kula ngaturaken salam saha taklim. Salam toh saklim mugi kunjuk dumateng keluarga ageng panjenenganipun kadang kula sepuh Bapak Yatno Ibu Surati kanthi wasilah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumusul ingkang angka kalih sowan kula wonten ing bale wisma pahargyan saperlu hanglarapaken masrahaken sekar cepaka mulya sasele nun inggih pinanganten kakung anak Mas Bagus Lukito Adi Nugroho putra saking almarhum Bapak Darmanto Ibu Surati ingkang mijil saking dukuh Jurang Jeru
Kelurahan Jurang Jero, Kecamatan Karangmalang, Kabupaten Sragen. Ingkang menika saperlu hanetepi pasarujuganing pirembagang ing wekdal kawuri bilih ing dinten winatan inggih menika dinten menika pinangang pananganten kakung anak Mas Bagus Lukito Adi Nugroho badhe kapanggihaken miturut adat Widi Widono ingkang tasih sinengker wonten ing tlatah mriki. Ingkang tlatah mriki kalian Roro Ayu Ropit Citra Karunia AMD Teknik putra saking pun kadang kula sepuh Bapak Yatno dalah Ibu Surati. Ingkang menika temanten kakung kula pasrahaken dhateng panjenenganipun kadang kula sepuh Bapak Haji Suparman pinangka sulih salira saking panjenenganipun Bapak Yatno dalah Ibu Surati. Kajawi saking menika minangka tangsuling katresnan kula kinanten sasana redana kala kiyambak boten mangertosi wilanganipun dene menika ugi wonten uba rampe ingkang majimuk sedaya kala wau mugi tansah saged ngenteng-ngentengi panjenenganipun kadang kula sepuh Bapak Yatno dalah Ibu Surati anggenipun hanetepi darmane sepuh wonten ing kalenggahan siang menika. Ugi saged hangraketaken anggenipun bebisanan lumantar tumanten sarimbit. Dene panyuwun saking panjenenganipun kat almarhum Bapak Darmanto hambok bilih pinanganten sarimbit mapan wonten mriki supados dipun paringi pitutur pitedah mugia tumanten sarimbit anggenipun nembe gebyur lelumban wonten madyan Bebrayagung ing satemah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, keluarga ingkang kokoh, keluarga ingkang baldatun thayyibatun warafur ghafur. Dene salajengipun hambok bilih pahargyan ing samangke wonten sampun paripurna kawula sedaya pambyong pinanganten kakung badhe nyuwun lengser pamit ugi nyuwun donga pangestunipun mugi-mugi anggennya kula lengser saking pahargyan niki ngantos dumugi griya kiyambak-kiyambak tansah manggih rahayu wilujeng tan kirang halangan suatu apapun. Mengketan ingkang saged kula aturaken saking kala nglenggono bilih atur kula wau tantunipun tasih kathah kekirangan saha kalepatan amargi kiranging paserepan kula pribadi para mula kula tansah mawantu-wantu nyuwun agung samudra pangaksami dhateng handika sami saking kula cekap ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Faman yahdihillahu fala mudhillalah wa ma yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahul qawli. Panjenenganipun ingkang kinabekten para pinisepuh saha para sesepuh
ingkang tansah agunging mistuti dumateng pepuyaning kautaman ingkang dahat kinurmatan panjenenganipun para alim, para ulama, para kiai lan para ustad ingkang tansah kaantu-antu berkah pandonganipun pitutur luhuripun. Para pangarep pangemban pangbatin praja minangka pangayomaning para kawula dasih ingkang satu pantes sinudarsana. Sumawana sangyanging para rawuh, para pilenggah kakung miwah putri saha Sumawana sangyanging para rawuh, para pilenggah kakung miwah putri, para sanak kadang reda muda ingkang winantu ingkang sukarahayu, panjenenganipun Bapa Suparlan ingkang minangka duta saraya pasrah temanten putri dalah para kadang pangombyong temanten saking almarhum Bapak Darmanto Haji Suwarno Ibu Hajah Surati ingkang pantes sinuba sagunging pakurmatan. Langkung rumiyin kula ngunjakaken rasa syukur wonten ngarsa Allah Subhanahu wa taala karena sih welas miwah barokahipun ingkang sampun kaparingaken dumateng panjenengan sedaya lan kula saengga wonten wekdal menika pinaringan kawilujengan tuwin karaharjan mboten manggihi alangan satunggal punapa. Pramila saking menika kula ikraraken kanthi waosan kalimah tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Selawat munggah salam mugi tansah lumintu lumintir dumateng titah linangkung ingkang dados pepanutan umat sajagat nun inggih Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi. Ingkang kula panjenengan antu-antu syafaatipun samangke wonten ing yaumil kiamah. Kula minangkani saking Bapa Yatno Ibu Surati keparenga tumanggap atur menggah atur pasrah panjenengan Bapa Haji Suwarno Ibu Surati ingkang sampun kepareng hamasrahaken putra temantenipun ingkang sesilih Lukito Adi Nugroho ingkang sepisan atas nami Bapa Yatno Ibu Surati sekeluarga kula ngaturaken sugeng rawuh lan agunging panuwun ingkang sarawuh panjenengan serombongan para pangombyong temanten putri saking telatah Jurang Jero Kidul, Jurang Jero, Karangmalang, Sragen, Surakarta Hadiningrat. Mugi rawuh panjenengan menika ndadosaken lantaranipun tambahipun pasederekan antawisipun warga wonten ing Jumpandang Baru Taluk mriki kalian warga wonten ing tlatah Jurang Jero Kidul, Jurang Jero, Karangmalang, Sragen, Surakarta Hadiningrat. Kaping kalihipun menggah salam taklimipun Bapak Ibu Yatno Surati sekeluarga. Sakwangsulipun salam taklim saking Bapak Suwarno katur ugi Ibu Surati sekeluarga katur dalah gotrah keluarga kula ikraraken kanthi wasilah. Waalaikumsalam
warahmatullahi wabarakatuh. Salajengipun keplasing sedya panjenenganipun namasrahaken putra temanten kakung putra saking Bapak Haji Suwarno, Hajah Ibu Surati sakeluarga nampi kanthi asta kalih lan kanthi suka gembiraning manah sinartan nyuwun wewahing pangestu mugi-mugi para putra temanten menika sageta dados pasangan ingkang sakinah mawaddah warahmah bagya mulya guyub rukun atut runtut ingkang mugi tansah pikantuk berkah wiwit donya dumugi ning akhirat. Enggal pinaringan momongan ingkang soleh ugi solehah migunani dhateng sesami migunani dhateng agami lan negari so tansah manembah ing Gusti kang murbeng dumadi. Panjenenganipun para pangombyong temanten ingkang satu kinurmatan mawantu-wantu panyuwanipun Bapak Yatno Ibu Surati sekeluarga keparenga hanumugiaken anggenipun samya lelenggahan ngantos dumugi titiwanci purnaning pahargyan ing siang menika kanthi mardikaning penggalih saha menawi wonten kekirangan saha kalepatan anggenipun Bapak Yatno Ibu Surati sekeluarga nampi rawuh panjenengan keparenga hang lumeberaken samudraning sih pangeksami wontening saparipurnaning pahargyan samangke panjenengan sarombongan kepareng badhe kondur kula namung saged ngaturaken sugeng kondur mugi rahayu ingkang tansah pinanggih dumugi ing dalem suwang-suwang nirbaya nirwikara nir ing sambikala syukur-syukur samya kersa pinarak lan nyipeng wonten panggenan kula ing wangsana kados kirang wicaksana menawi kula matur kathah-kathah mbok bilih anggen kula matur anggen kula nampi mboten andadosaken sarjuning panggalih kula pribadi tansah mawantu-wantu nyuwun gunging samudra pangapunten. Mbok bilih mekaten ingkang sagen kawula aturaken billahi taufik wal hidayah waridho wal inayah akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalajengaken atur salam talen menangka duta saraya keluarga kekalih kemudian keluarga almarhum Bapak Darmanto utawi Bapak Haji Suwarno adalah Ibu Hajah Surati kalian Bopo Yatno adalah Ibu Surati. Mekaten kalau para sepuh pinusepuh adalah Haji sepuh para kadang werda tumaruno para keluarga ageng pinanganten kekalih sampun terang trawaca duta saraya duta swara saking keluarga ageng Bapak almarhum Darmanto adalah Bapak Haji Suwarno saking telatah Juranjero Kidul Juranjero Karangmalang Sragen Jawa Tengah ingkang kasariran Bapak Suparlan dasar wegik ing sastra weknya ing carita sehingga pangandikanipun tansah katingal jangkep sastranipun. Ugi sampun katampi pasrah kula kasarinan dening Haji Suparman. Mugi-mugi atur serah tampi sampun kelaksanan dadosaken pahargyan ing siang menika tambah berkah lan pikantuk sih rahmatipun Gusti Allah inggih menika dadosipun keluarga ageng saking telatah Sragen kalian keluarga ageng saking telatah Walawalaya
Ujung Pandang Baru ya. Kecamatan Talo, Makassar, Sulawesi Selatan. Ingkang salajengipun sumangga para rawuh sami, para sepuh pinusepuh telah disepuh, para kadang werda tumaruno, ugi para pangombyong pinanganten kakung telah putri. Kita lajengaken adicara salajengipun inggih menika adicara panggih kadang pratangga seniman seniwati sumangga kairing gending kodhong ora. Rombongan pinanganten kakung tindak alon-alon pinanganten putri keparenga tindak ngajeng nyambut Kang Roko nggih menika pinanganten kakung kairing Putri Dumas Putri Ayu dalah pangombyong saking keluarga pinanganten putri. Adicara panggih samangke kaleksanan dening Sanggarias Rumah Pengantin Redi Rangga Channel. Juru adat Juru Sumboko Bobo Haji Abdul Rohim Haji Suwarno adalah juru adat Juru Sumboko Ibu Lia Sapitri SE lan MC Pambiworo Samsu Adiyuda. Alon-alon lampahipun dateng sasana panggih antawis 3 langkah 3 meter kandhek langkahipun. So perlu nyamaptaken upacara ambalang gantal inggih dipun kanthi dening para juru adat Juru Sumboko ing mangke badhe kalaksanan sepindah inggih menika ambalang gantal. Bismillahirrahmanirrahim. Inggih menika kondang kasih lan kondang tutur. Kalajengaken salam taklim dalah siram toyo wening saking Kendi Pertolo dalah sekar pitung warna. Minangka sarana tolak balak tolak sengkala mugi-mugi pepanggihan menika manggih raharja mulya mboten wonten panggih setunggal punapa-punapa. Menika juru adat Bobo Abdul Rohim Haji Suwarno adalah Ibu Lia Sapitri SE juru adat Juru Sumboko wonten ing tlatah Sulawesi Selatan. Salajengipun keparenga pinanganten putri inggih atur sembah sungkem kangge nindakaken adicara amecahan 3 utawi nginjak telur. Enggah ingkang pratitis samangke antiko kaindak pecahingang 3 kapitak dening pinanganten kakung. Pecahingang 3 ambiar ngebaki bantala. Pacahipun nanti martelakaken nggih pecah tanggal jauh saking tiyang sepuh Mas Bagus Lukito samangke sampun minangka kakung minangka kepala rumah tangga anggadhahi tanggal jawab inggih menika murakapi punapa ingkang dados kabataripun rumah tangga. Asuci utawi resik samparan pratondo tolak sengkala menika mujutaken pralambang tiyang istri kedah labuh labet dhateng ingkang garwa setya lan nyekapi prapa ingkang dados kepedhanipun ingkang kakung. Salajengipun sasapunipun
asa suci samparan kalajengaken junjung derajat inggih derajate wanita kajunjung sejajar kelan derajatipun priya dasar miturut wewulanging agami derajatipun manungsa menika sami antawisipun wanita lan priya inggih namung takwa ingkang bentenaken. Salajengipun sumangga puteran ingkang putri ingkang garwa inggih mitra muteri ingkang kakung minangka patondo pangiket mugi-mugi katresnanipun agung wonten ridu lan sageta tuturut reruntungan kados mimi lan mintuna. Inggih sasampunipun adicara puteran kalajengaken jejer jumeneng pinanganten kekalih samangke badhe kalajengaken adicara boyong sindur ing pramila sumangga ingkang bapa lan biyung inggih menika Bapa Yatno adalah Ibu Surati keparenga amboyong putra putrinipun dhateng sasana sitinggil nggih sasana mulya nggih sasana adimulya. Boyongipun pinanganten kekalih dhateng sitinggil kairing gending wigaring tias Lun Sewu gending Sri Narendra keparenga para kadang pratangga mratitesaken Sri Narendra. Boyong sintur amretelaken bilih tiyang sepuh kekalih tansah paling sih katuladan dhateng para putra wayahipun. Bapa Yatno minangka suling keluarga wonten ing sangajengipun kang putra kawastanan ing ngarsa Tom Tulodo ing madya mangun karsa dalah Teturi Handayani menapa werdinipun ing ngarsa Tom Tulodo. Bapa Yatno minangka tiyang sepuh tansah paring katuladan bebener lan dalaning kabecikan dhateng ingkang putra lan wayah. Dene ing madya mangun karsa inggih menika pinanganten kekalih Mas Bagus Lukito dalah Roro Ayu Ropit Citra Karunia gadai karso cita dan cinta inggih menika mbangun Balai Griya Balai Wisma wonten ing Bebrayan Agung. Tuturi Handayani ingkang Ibu Surati minangka sepuh keparenga tetep paring wewaler dhateng ingkang putra mbok bilih peputra kalih talisir saking bebener keparenga paring papemut supados manggih wonten ing dalaning kabeneran. Alon-alon lampahipun pinanganten kekalih dhateng sedinggil mujudaken pralambang bilih samangke pinanganten kekalih anggenipun ambangun Balai Wisma Balai Griya tansah lelandesan niat suci kathah kawaskitan mesti diati-ati mrih lur bida nir sambi kula boten wonten alang setunggal punapa-punapa. Boyong sindur kairing beksan saking pambeksa muda nggih menika saking sanggar tari rumah pengantin Redi Rangga Channel. Pinanganten kekalih
lumampah tunjuk dateng Sitinggil inggih Sasana Mulya Sasana Rinengga. Inggih kalajengaken adicara timbang bobot utawi bobot timbang inggih ingkang bobo keparenga lenggah dateng kursi kencana inggih amengku dateng ingkang putra menika naminipun bobot timbang ingkang ibu tumuli kang dateng kang bobo kepiye Pak abot endi iki lajeng kajawab ingkang bobo padha abote Bu. Inggih menika bobot timbang nimbang-nimbang bobote ingkang putra abot sing endi antarane putra kandung lan putra mantu padha abote Bu, sama-sama beratnya. Kedua putra, baik putra kandung maupun putra mantu sekarang sudah dianggap sebagai putra resminya sendiri. Tidak dibeda-bedakan. Semuanya sama cintanya, semuanya sama kasih sayangnya. Semoga pendokumentasian kedua mempelai dan kedua orang tua mempelai. Samangke kelajengaken adicara kacar kucur. Sumangga Ibu Sumbaga kasamaptaken ubarampenipun. Inggih ingkang bapa lenggah wonten ing kanan keringipun ingkang putra pinanganten. Adicara kacar kucur nyebataken nalika semanten bilih priya utawi kepala rumah tangga minangka penanggung jawab di dalam mahlihe memberikan kekayaan berupa hasil karya yakni berupa beras, palawija, emas dan segala permata kepada istrinya. Kacar kutur kaparingaken saking kang garwa ingkang kakung dhumateng ingkang garwa istri. Inggih alon-alon kacar kutur dipun tampi dening pinanganten putri sampun ngantos kecacar. Mugi-mugi rezekinipun berkah, tambah kathah, tambah berkah arupi beras kawak, dele kawak, jagung kawak, ugi dono kaya sanesipun. Sesanipun dipun tampi dening pinanganten putri samangke kacar kutur kaiket kanthi pratitis lan keparenga dipun titipaken dhateng ibunipun. Semoga dipun buntel ingkang rapi sampun ngantos kececer. Menawi kececer Mbak Ropit Citra Karunia berarti boros. Keparengan dipun titipaken dhateng ibu inggih menika Ibu Surati. Ibu menika donakaya saking Kang Mas garwa kula. Jenengan tampi Bu, jenengan simpen, jenengan tambahi donga pangestu, mugi-mugi tambah berkah, tambah kathah saged kangge tumbas mobil mewah. Syukur bagi saged kangge munggah kaji wonten ing Mekah Madinah. Turah melih kangge tumbas sawah. Sampun ngantos kesupen sedekah, Allahumma amin. Kacar kur sampun kelaksanan salajengipun dahar walimah utawi kembel bujono utawi dahar suap-suapan.
inggih kanthi pratitis pinangaten kekalih nglampahi kembel bujono inggih dahar walimah. Dahar menika mangan, walimah menika mantenan. Menika mujudaken pratandha bilih mangke wonten ing Balai Griya Balai Wisma pinangaten kekalih tansah paring asah asih lan asuh. Gimana Dek rasanya Dek? Manis Mas? Agak asin sedikit. Ini perlambang manis gurih pahit getir kehidupan dirasakan bersama. Inggih, inggih. Dipun lajengaken ngunjuk tirta wening ingkang sampun menep. Tirta itu air, wening itu bening. Air adalah sumber awal segala kehidupan. Mugia ngunjukipun tirta wening dadosaken kegiatan daya lairan batinipun pinangaten kekalih. Anggenipun gebyur wonten ing Berbayan Agung tansah manggih raharja bejo mulya nirbaya nirsambikala boten wonten alangan setunggal punapa inggih kasebat keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Inggih dipun ladosi para dayang-dayang ingkang tasih kenya endah sulistaning warna pinangaten kekalih kalajengaken pendokumentasian nggih. Sumangga juru foto kabadaken menggah adicara panggih menika pengantin sarimbit. Inggih adicara kelajengaken mangke sungkeman ing pramila sumangga juru sumbaga ingkang rancak anggenipun kerancang adicara menika. Inggih adicara tasih kathah kita lajengaken malih. Sumangga juru foto keparenga dokumentasaken adicara menika. Inggih adicara salajengipun menika sungkeman. Sumangga Ibu Pertiwi kadang pratangga Ibu Pertiwi. Ngaturaken sungkem pangabektos Ibu, Bapak ngaturaken pangapunten. Duh Bapak, duh Piyung. Ngaturaken pangapunten ingkang saageng-agengipun bilih kula nalika alit ageng ngantos samangke kathah dosa lepatipun. Dereng saged caos palipur dhateng Bapak lan Piyung. Waleh-waleh menapa wonten ing dinten samangke kula kekalih nggadahi hajat niat minangka dados pinanganten gebyur wonten Berbayan Agung nyuwun tampeng donga pangestu Rama lan Piyung mugi-mugi Gusti Allah ngejabahi niat kula. Iya ngger bocah bagus, bocah ayu tak pangestoni tak dongake muga-muga Gusti Allah paring turun wahyu jodoh, wahyu kemakmuran ya ngger ya. Pengestuku tanpa nono. Mekaten menggah sungkem dhateng tiyang sepuh. Inggih raos bingah kacampur raos ingkang boten saged dipun ungkapaken bilih wonten ing kawontenan menika nedahaken bilih Kang Putra wonten ing swasana bahagia tentu boten kesupen dhateng sepuh asal muasalipun. Adicara sungkeman kelajengaken dhateng ingkang Ibu nggih lan Bapak Haji Suwarno dalah Ibu Surati keluarga saking tlatah Juran Jero
Karangmalang Sragen, Jawi Tengah. Duh popo, duh biyung, ngaturaken sungkem nyuwun ngapunten sedaya pelepatan kula. Awit saking kandungan lair alit ngantos sakmenika dereng saged caos piwales kesaenan dhateng bapa lan biyung. Nyuwun donga pangestu mugi-mugi kula kekalih saged nglampahi bebrayan agung, saged kelaksanan punapa ingkang kula rengkuh kula gayuh. Iya ngger bocah bagus Cahayu, pangebektimu tak tampa ora lewat pangestuku minangka wong tuwa tanpa nono. Salupute wong tuwa menawa ana luput njaluk ngapura, muga-muga Gusti Allah ngijabahi apa sing mbok sedya ya ngger ya. Sing rukun, aja gotrah, aja padu. Dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Ridallahu bi ridal walidaini wa suhtullahu bi suhtil walidaini. Ridone Gusti Allah gumantung ridone wong tua loro. Bendune Gusti Allah gumantung bendune wong tua loro. Mula ya ngger ya. Mbok menawa wong tua wis mudanene ngijabahi berkahi ndonga pangestoni, insyaallah apa sing mbok gayuh bakal kelaksanan ngger. Allahumma amin. Sampun kelampan nanti cara sungkeman Titi Laksono salajengipun menika pendokumentasian kalajengaken foto-foto bersama. Samangke katur keluarga ageng Bapak Yetno dalah Ibu Surati saking Telatah Sragen keparenga paring donga pangestu dalah foto bersama kalian pengantin kekalih. Samangke kalajengaken keluarga ageng saking Bapak Yatno dalah Ibu Surati keparenga paring donga pangestu dhateng pinangatan kekalih kalajengaken foto bersama ingkang dipun dokumentasikaken dening studio Trisno Foto. Para warawuh kakung Swana Putri, adicara panggih menika dipun sengkuyung dening rumah pengantin Redi Rangga Channel, Juru Sumbogo, Juru Adat Bopo Abdurrahim Haji Swarno dalah Ibu Liasa Fitri, kairing liburan Orkes Campursari ingkang sampun kondang kaloko New Kalista, pimpinan Bang Jolego ingkang pitalam wonten ing Jalan Dakwah Makassar, Sulawesi Selatan. Sesampun dicara panggih dalah sungkeman kalajengaken dokumentasi. Salajengipun semangke sumangga katuraken dening para juru adat juru sumbogo adicara salajengipun inggih katang pradonga sumangga dipun pratitesaken kapilih gendeng ingkang cocok kalian swasana. Inggih katur para pangembiyong pinanganten kakung dalah keluarga ageng pinanganten kakung ugi para tamu keluarga saking Bapak Yatno dalah Ibu Surati, para kadang merdo tumaruno ingkang tasih setya amriksani adicara panggih keparenga sugeng siang inggih sugeng rahapi daharan ingkang sampun samapta. Mugi saged katampi kanthi
rena lilaning penggalih. Inggih sinembe midhangetaken nunglipun gending situasi saking seniwan seniwati orkes campursari Nyo Kalista. Inggih salajengipun katur keluarga ageng saking pangombyong pinanten kakung keparenga sesanipun dahar atur salam bahagia adalah dokumentasi foto-foto sesarengan. Keluarga pengiring pinanganten kakung ingkang badhe foto sumangga katur tindak ngajeng wonten ing Sutinggil inggih wonten ing Sasana Adimulya. Kalajengaken sedaya keluarga ingkang badhe foto bersama. Sebenarnya malih dateng para pangombyong pinanganten kakung dalah para tamu, para sepuh pinusepuh keparenga kersa dahar wonten ing panggenan ingkang sampun kasamaptaken dening keluarga. Sedaya pagerayu putri Domas samung tamu keparenga mangke atur salam bagya mulya kalajengaken foto bersama kalian ingkang para putra nggih pinanganten kekalih. Bagi yang ingin berfoto sekeluarga dengan kedua mempelai silahkan siap-siap naik ke panggung. Karena waktunya semakin berjalan dan kita akan berlanjut dengan acara pesta hiburan yang akan dihibur oleh orkes campursari Nyo Kalista. Pindo mimi Iya, sekali lagi kepada keluarga yang ingin berfoto bersama kedua mempelai, waktunya sangat singkat, dipersilakan naik ke panggung. Karena setelah ini ada acara kirap membuar kembang mayang di tengah lautan. Kepada rombongan pangombyong pengantin pria yang ingin berfoto bersama dipersilakan, waktunya singkat. Yang ingin berfoto berkeluarga dengan kedua mempelai dipersilakan. Yang ingin berfoto dipersilakan segera.
Karena pada pukul 11.30 atau pukul setengah 12 pengantin akan dikirapkan dengan boyong kembar mayang. Sekali lagi kepada para keluarga pengantin pria maupun wanita untuk berkenan segera berfoto bersama. Campur sari Nyokaresta. Iya, Bapak Haji Rokim Suwarno. Katur Bapak Supardi, mboten klentu nggih, keparenga malah balapan. dipun foto dokumentasi, keparenga tindak dhateng ajeng. Bapak Parji sumangga. Warga saking Rio dateng Bapak Parji sumangga keparenga tindang ajeng dalem sedinggil. Iya. Sumangga Bapak Parji telah keluarga saking Sragen keparenga tindang ajeng dateng sedinggil. Foto-foto kelan Kang Putra pinanganten kekalih. Kaset masih yo. Naligasibeda mother, aturakan syukur raw. Nigisang galele menantan mersani campur sari Nyokalis. So kerja sareng kalian. Rumah pengantin Randy Maronggojan kerja bareng sok Indonesia Tresno Production.
Bapak Haji Rohim Abdul Suwarno melu guyu atine seneng. Alhamdulillah. Mugi lestari nggih bapa wonten dawuh bapa kok ajeng maringi amplop ketoke wak uwi lah ya sajake bisik-bisik. Wah iki Bapak Haji Robdil untuk gaji aku ora iki langsung tak paring nenggo Bapak Haji nggih. Jenengan malah kok kandel lho, Bos. Jenengan amplope mangke malah aku wis kandel iki. Pokoke mintulihur. Mugi-mugi sik iki dongane mugi lestari yo. Nggih, kagem penganten. Pinanganten sarimbit kekalih. Mugi-mugi mugi lestari ana donya lan akhirate. Dan ugi diparingi momongan. Menawi kagungan putra kagung, putra ingkang saleh. Menawi putri ingkang saleh. Amin ya robbal alamin. Nes gek cara Jawane gek ndang meteng ngono wae. Paringi resepe, Bos. Resepe ngombe jamu kuku Bima TL. Pakai telur setengah masak. Nanti telurnya setengah berdiri. TL. PL niku napa? Telur setengah berdiri. Pripun Bapak Haji? Menika iringi geneng dirajeng adicara menika badhe kirap. Karena dirampung guys. Lan jenengan yo Nggih, kersane dipun rampungaken Pak Haji mengke lajeng kewala adicara kirap Kanalendra. Kasih. Bapak Bapak Rohim Haji Suwarno adicara tumapak ing kirap Kanalendran. Nuhun nggih. Monggo. Nuhun nggih keparengan kamardikanipun kepareng kita lajengaken adicara pamungkas inggih menika kirap pinanganten. Sumangga kadang pratangga seniman seniwati kairing kirap pinanganten. Adicara kirap samangke badhe kabeksan dening pambeksa muda inggih siswa saking pambeksan ingkang sampun kondang kalapa inggih menika siswa saking Didi Ninik Tawa Ngayuk Jakarta inggih menika Mas Bagus Redi Rangga Channel saking Laladan Karyango Maros Sulawesi Selatan. Inggih alon-alon lampahipun kirap pinanganten kairing pambeksan Redi Rangga telah sakembaran kembar mayang ingkang badhe dipun larung dadan wonten ing tengahing samudra
utawi wonten ing perapatan rame saperlu buang sengkala. Kairingan putri Domas Putri Ayu cacah 8 ugi sakembaran satriya minangka manggala. Gumebyar cemlorot tejanipun pinanganten awit amargi saking rena-renaning penggalih sampun kepareng lenggah hijab kabul dalah panggih pinanganten kekalih ingkang ngrasuk busana kasatriyan inggih busana adat Jawi Solo Sundha Mentul cacah 9 inggih mujudaken pasangan ingkang serasi mugi-mugi tansah manggih bagya mulya widodha wilujeng lir sambikala. Inggih dedonganipun para sepuh saged pinanganten kekalih guyub rukun atut rutut reruntungan kados mimi lan mintuna. Kirapipun pinanganten kelajengan mangke inggih menika mbucal sakembaran kembar mayang nggih kayu kalpataru nggih Dewandaru ingkang mujudaken pralambang sumber kehidupan, pengayoman lan keabadian. Mugi-mugi pinanganten kekalih tansah guyub rukun anggenipun gebyur wonten ing pasamuan agung. Inggih menika wonten ing bebrayan saged migunani dhateng warga masyarakat bangsa nusa langkung-langkung dhateng agaminipun. Inggih sakiripun pinanganten kekalih samangke badhe lokar busana angaresuk busana kasatriyan. Ing samangke badhe kalajengaken inggih adicara Andraina utawi adicara ngunduh mantu wonten sata menika kairing pasugatan orkes campursari New Kalista ingkang dipun pimpin Mas Jolego saking Makassar, Sulawesi Selatan. Inggih sampun paripurna adicara mbucal kembar mayang ingkang salajengipun sumangga ingkang Bapa Abdul Rahim Haji Swarna keparenga mratitesaken adicara salajengipun. Lho nggih menika adicara
pinanganten lumebet dhateng satinggil nggih sasana dimulya nggih sasana rinangga. Menika cucuk lampah nggih manggala yuda ingkang sampun yuswa Bopo Haji Abdurrahim Haji Suwarno. Inggih pambeksa ingkang Bopo Haji Abdurrahim Suwarno kairing swantene gending udang anak ingkang dipun adani dening para seniman seniwati ugi kadang pradangga saking orkes campursari Nyukalesta. Semoga katur juru foto lan kamera person dipun abadhaken menika beksan ngudang anak pambeksa senior nggih menika juru adat Haji Suwarno. Sumangga Kang Mas Radi Rangga kepareng mbeksa. Kalajengaken mangke pinangkatan kerih Lukar Busono ing pramila sumangga kita midhangetaken udang anak saking Campursari Nyukalesta. Inggih katur para sepuh sepuh dalah Haji sepuh ugi para rawuh sami kakung Swana Putri tasih swasana panggih kala wau sampun kepareng kirab pinanganten ugi larung warninipun kembar mayang utawi Kalpataru kayu Dewandaru kalajengan kala wau beksan ngudang anak ing samangke pinanganten kekalih badhe Lukar Busono ing pramila keparenga para rawuh lelenggan kandis keca mardika mardiganing kalih sinambi mindhaketaken lelagon saking orkes Campursari Nyukalesta. Inggih wekdal sampun wancinipun bedhug duhur ing pramila keparenga kawula sarombongan ngaturaken badhe ngaso sawetawis samangke sampun nindakaken kewajiban ibadah salat duhur kelajengaken hiburan ingkang dipun gotrahaken dening orkes Campursari Nyukalesta. Kawula minangka pambira adicara jakebul dalah panggih temu pengantin ngaturaken gunging panuwun. Mbok bilih wonten atur ingkang boten parani penggalih kula nyuwun ngapunten. Akhiripun monggo sesanti mugi kita tansah pinanggih rahayu bejo mulya wilujeng wonten wonten setunggal punapa-punapa. Saged pinanggih wonten adicara sanesipun. Ing pramila sumangga rahayu ingkang samiya pinanggih. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nuhun katur para sepuh pinusepuh daladi sepuh. Para tamu kakung Swawana Putri, keluarga ageng pinanganten kekakalih. Ugi para tamu ingkang tansah kinurmatan. Sasampunipun kasih sawetawis amargi nindakaken jejiban agung nggih menika ngibadah salat zuhur saudar siang. Samangke badhe kalajengaken adicara kirab pinanganten badhe lumebet malih tindak dateng setinggil utawi sasana adimulya inggih sasana rinengga. Katur para pratangga kadang-kadang pangrawit keparenga siaga ambata rubuh samangke nengga obo-obo. Ingkang pinanggena juru beksa Mas Radi Rangga adalah Bapak Haji Swarno, sumangga samapta ing diri, samapta ing gati, beksa ambata rubuh. Lia Safitri, sumangga juru kamera ambata rubuh. Inggih para sepuh pinusepuh daladi sepuh sumangga kita amriksani adicara kirab pinanganten lumampah tumuju dhateng sitinggil utawi sasana mulya, sasana adicara, sasana rinengga. Kanthi ambata rubuh saking Campursari New Kalista sumangga. Acara kirab pengantin dengan diiringi gamelan ambata rubuh dengan tarian khas prajurit Keraton Ngayogyakarta. Inilah pambeksan yang tidak asing lagi, seorang kreator muda, pemilik sanggar tari rumah pengantin Radi Rangga Channel, ambata rubuh. Inilah gagahnya penari dari Jawa yang berasal di Kostrad Karyangumar, Sulawesi Selatan, Radi Rangga Channel. Seswa kinasih dari penampak pasuryane kedua mempelai tejone gumelar. Nampak pasuryane kedua mempelai tejone gumelar. Dengan rasa bangga dan bahagia, kedua mempelai jalan pelan-pelan menuju sitinggil atau kursi rinenggo sasono adimulya, sasono pahargyan. Inilah rancaknya ambata rubuh yang dimainkan oleh orkes serba bisa Campursari New Kalista, pimpinan Bang Jolego, Makassar, Sulawesi Selatan. Dengan didokumentasikan oleh studio Tresno Foto. Kedua mempelai sudah memasuki sitinggil sasana adimulya, dan selanjutnya kedua mempelai duduk di singgasana pelaminan, memberikan tanda penghormatan dan selamat datang kepada seluruh tamu undangan sore ini. Berakhirnya gamelan ambata rubuh, kami MC Pambiwiro mengucapkan terima kasih dan terima kasih. Selamat berbahagia kedua mempelai duduk di singgasana pawiwahan. Matur nuwun.
Nggih, menika monggo dipun kairing gending. Pepiling minakane pamdhet sangkelan panjenenganipun Pangemba Busana. Menika pepundhen kawula Bapak Haji Rohim Abdul Swarno. Ingkang badhe ngersakaken kalendere sampai gate sawiki. Yo! Artisku berdiri semua bermilik kita. Mbak Lina. Sulat saya ngedoke tidak mungkar makrib lan isa jangepe prayogane ditambah salat sunat yo Salat saya ngetoke tindak mungkar makrib lan isa jangkepen prayogane ditambah salat sunat yo ayo pangapunten digoyang
Matur sembah nuwun teman-temanipun ingkang nggih bariki dibiwaske Mas Sugeng. Menika muga Bang Randy ingkang kagungan seni tari tata rias rumah pengantin ready Ronggo Channel raketan sak pupuh diaturke cah bagus iki ya jek bujang padha karo aku. Padha tuweke ora payu rabi. Awake dhewe golek tontonan tahun 2020 Bang Randy. Sing model baru ya, model baru ya. Oke. Terima kasih. Matur sembah nuwun dhateng Bapak Haji Abdul Hakim Suwarno ingkang sampun dados menika ingkang minangkani sesepuh kawula pepunden kawula Purwomadya ngarsa tansah manggih kelancaran amin. Nggih mengke bariki datri Mas Parjo koncoku kuwi Mas Randy monggo. Mau sama Mbak Asri duet. Sauran sudah dapat 700.000 alhamdulillah itu Mas Bos. Ya alhamdulillah lemah-lemah teles sing kuwasa sing bales. Lagune apa, Mas? Duh. Lagune napa, Mas? Endel. Lestari. Mbak D Samsang nyawer. Penyawer saya sini Mbak D. Tersedia untuk umum yang mau nyawer langsung saja maju ke depan. Yang spesial buat keluarga besar Mas Yatno, Mbak Ropit dan keluarga besar dari PSHT Ranting Taluk Cabang 064 Makassar. Lestari untuk Anda semuanya. Sang Dewi katon nglam-lami ambabar wangi semi arum kembangi melati dasar mulane datari spesial buat Kang Mas Suparlan. Tresno kang sejati magio lestari angitun tembang suci yang semi sakjroning sepi cahyamu amadangi saratri dadya kembange ati. Selamat datang untuk tamu undangan semuanya, spesial buat Mbak Ropit. Buat Mas Wawan ya, Mas Wawannya ada di rumah.
bersama New Kalista. Rasa tresno kang sejati manggiya lestari angitung tembang suci yang semi sakjroning sepi cahyamu amadangi saratri kadya kembange ati. Spesial buat Mas Wawan. Spesial buat Mas Redi. Oh iya. Perlu dipasangkan saya. Mbak Asri tambah ayu yo, tambah gemoy. Wong ayu setia rumaksa kala sasat yore kartika kadya gustita ing nendra anjang kapitresna kang sejati manggiya lestari angitun tembang suci sepi cahyamu amadangi sarati kadya kembange ati. Makasih Mbak Asri. Iya Mbak Asri, wah, ini sebetulnya Asri ini bukan jurusan artis ahli media AMD kebiduan sebetulnya. Ternyata kebiduan bukan kebidan. Salah jurusan. Nah, monggo Mas Parjo Baringgo Lintang Asmoro sing duwe rumah makan yang kampus Umi. Mas Mul, tapi iki Mas Parjo iki dulurku lanang suwe ra ketemu alhamdulillah. Siat-siat nggih bojo nyanyi sik raketan gursak pupuh kanggo bojomu sing mbok tresnane ayo. Iki gandeng aku nggih ben kancaku ngarit iki saiki sukses. Alhamdulillah. Sing penting sukses bojo siji wae. Aja tambah meneh nyocek niki dicekel. Lagune napa Mas? Sak iso-isone disake spesial buat istri yang tercinta ngono ndang ada nek ngerayu kaya arep entuk kado ya engko ya kuwi ya nek bagane dhewe iki sik ngono menghormati saudara nek sak isone lagu Bang Bangtut apa lagu apa ndang sak isone bar iki engko ya tak ratake tak aturi oh Camping Gunung ya iki kanggo seneng gandok kebetulan iki ya nyuwun Camping Gunung artisnya sing di vitamine nek bojomu kuru golek sing lemu sing di Mbak Lina dikancani Mbak Lina monggo Camping Gunung diaturke niki menangkani pamudet ingkang wonten gandok menangkani nggih Bang Apung bagaimana kok kabarmu di Jawa Bang Apung laris sotonya
2 porsi dong. Mulai hampung rapi meneh. Ya capek gunung. Ini yang request ibu ini ya capek gunung. Ayo joget ini. Ayo sing penting seneng. Ayo toh. Gah aku nek ngono. Ya. Ya. Zaman berjuang. Ada zaman berjuang. Jer kalinya anak-anak bergumel. Mas Parno, Bos Mas Parman. Moga Mas Parman bos sabrak sini bosku, barikin nyanyi Mas Parman ya. Siap bosku. Gentak gentung pisan kas kompak ora rek iki atung gentak gentung wah jan mantep mak les mintilir kok empuk jeru tak kira urung mlebu bak wis ning jero ora pareng nakal ayo ngenang desa dadi raja sesoprai yo ilang gening pangada oh iya dong Pak iya bisa yo hey
Pisan kas Lina. Nah. Rodoke ketoke penak. Nah. Tung gentak gentung. Oe kompak berarti. Urung nek sing ngantuk. Wis pindho wae. Pindhoe menggah-menggah ra kuat munggah iki. Sampeyan gen seneng ngono lho. Wis umur mare Mbak Lina. Nek jek enom ping 5 ngene urung apa-apa. Jek seger mangane. Jek seger mangane. Lah berarti jek saiki nek tuwek mangan daging sisal-sisal kanan kiri ora dulu wae. Dipamah genti mawon. Ya, gur dimut tok. Ayo datang. Talaske. Seger bisa nyapa. Anggonangan desa. Desa raja. Jan suarane lagine ya iso Mas Parjo. Tanduk alit, Bosku. Tanduk alit monggo. Iki tak seneng-senengke bojomu ya melu bungah karo bojomu melu guyang-guyu. Ternyata bojoku iso nyanyi. Engko bo tekan omahku rak disayang karo bojomu. Paling di ngono iki. Bosku, siap. Wis anu Kancane angon iki. Heeh, kanca angon tenan. Anu tanduk alit Mas Parjo, ndang. Heeh apa? Kempling ya, Mas. Hah? Rondo kempling. Rondo kempling. Ya. Mangga rondo kempling dados. Minangkan. Pamudhut ingkang wonten gandhok. Yo. Kamar kosong sekel tewun demok pupuk 100.000 demok su Tanjung Perak mlebu metu yo Oke Mbak Tri Ria lagunya Sekti yo.
tekan ngomah mangke kula pijeti Lakan golek momongan niki janjo napa Mbak Yu badhe pindah ampun kilo mas sampeyan ampun kuciwa kula rada anyaran kaloro-loro awan-awan ngoplonjo ning pasar paing awan rondo kanggoku sing paling penting Neng Semarang mas tuku gelang apa anting-anting aja semelang biar janda dijamin komplit Kempling ya Mbak. Sembah nuwun Mas Parjo sampun kersa dina swanten. Mugi saged kangge para tamu sedaya. Pripun? Oh nggih matur sembah nuwun Mas. Paring rezeki lemah matur sing kuasa sing balas. Saiki tak timbali Mbak iki mantune Mas Santo iki sing ayu iki ayo cahayu. Kaya Dewi Persik ngene iki kudu pinter nyanyi kaya. Apa lagune? Dadak tok ora kersa. Nggih. Nek Manggala pinter nyanyi no ya. Mangga. Mboten kaya ditari rabi wae gurunge nangene. Tari nyanyi kaya tari rabi. Napa request mawon? Mangga mewakili saking Manggala. Kersa mboten? Nek mboten sinten miyah jaga. Mas Somo sugeng rawuh bosku. Alhamdulillah. Muga sehat-sehat selalu nggih dulur-dulur. Monggo sing kersa sing tak timbali sing ada-ada iki. Mas Muji, Bapak Pamter mohon izin. Siap. Sendika dawuh bosku. Aman nek Pamter tetep aman. Pokoke nek Pak Muji tetap eksis selalu. Yang lain tidak ada. Ada lagi lagunya Mas Mul ditulis yuk. Apa mau lagu nih? Oh ya dibubarkan aku wedi gak ayo nyanyi. Selak dibubarkan. Enek preman kan jaluk lagu. Apa kuwi lali? Lintang Asmara. Artisnya aja kamu pilih sendiri sini. Kalau suamimu gendut mungkin di sini yang kurus. Mana Mas Mul? Angger urung mendem kok. Kayak artisku wis. Wih, lah kok nyanyi terus gandrok iki piye? Oh ya engko bar iki tak timbali Lintang Asmara Mas Cilik ndang. Iso ora? Yo Lintang Asmara, yo. Bar iki anake sapa? Ora iso. Apa? Apa lagu ini kok minta-minta lagu? Mas Parman lagu ini apa bosku? Lintang Asmara spesial buat Mas Paman. Bosnya alat-alat bola pecah ini bosnya. Oke. Habis ini bosku dah sehat selalu. Oke. Ya. Lintang Asmara. Ayo artiku berdiri Mbak Eka. Siang pantoro ratri mung eling manis sing ati tresnaku bisa haduwen marang san dia sulas yo goyang dong pokoknya tiga ya spesial buat Mas Mul.
jroning batinku Bagus mantap rasa wasik senadyan ngarungi banyu segoro tresnaku ra bakal sirna. Halo Mas Jack Mania, lagunya Mas Jack Mania. Halo Mbak Ipa. Spesial buat Mas Mul. Mana Mas Mul? Mana Mas Mul ya? Di wong sing di. Mas Wiono Gipe. Mas satu persatu. Mas Gipe. Mas sayang Bantara Ratri. Mongeling manis ati. Terus aku marang sang Pak Sambo. Halo Mas Genggi, Mas Katna, Mas Kentut, di bareng penyanyi. Bang Sambo. Pak Sambo. Wong ayu tresnamu kinarya tombo susah jroning batinku. Wong bagus mantap rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu. Senadyan ngarungi banyu segoro tresnaku ra bakal sirna. Isine nyawa aja semerapa yen tresna ora bisa dipisahno. Yen tresna ora bisa dipisahno. Sik diaturke sik minangkani pamundhut saking Saking Mas Mul Mas Mul Racing lagi. ya tadi. Yang punya umi kowe rono nyedak ora disawer yang nganggo mic iki kuwi wonge sugih duwe kampus. Ndang. Lho, lah mlayu nek wis ana wedi. Wes semelang nek mbok cekel kok ya. Iya, gak Mas ora nyokot ta. Ora nyokot iki. Nek tapi nek bengi nyokot to. Oh nyokot ta. Nek bengi awan kan ngerti wong akeh ora pareng ndak dukani sibu. Lagi lagunya apa? Iki Pak Ketua tak timbali langsung jam 12 ning nggen maem dhisik. Ketuaku kuwi sik sing seneng nyanyi sapa neh ya. Aku ki nyeneng-nyeneng iki mau minangkani saking Mas Parman sing dadi bos bola pecah kuwi to Mbak Lina. Mas Parman sing bagus mau ora bos to? Oh. Bos besar to? Ndang ndok cedhakno kon nyanyi rene gelem ora? Ora gelem nyanyi oh ya. Iki enek request tapi ya gosek engko diaturke jeruk lagu sekti tapi kalau ada yang langsung di sini
Yang mau nyumbang lagu request Kalista untuk panjenengan. Oh ya, tadi malam belum dikasih lagunya Sisa-Sisa Cinta. Berdiri semua artinya untuk penyemangat dari Karang Taruna Karang Tengah. Sisa-sisa hidup ini harus bersenang-senang. Kita saatnya bersenang harus senang. Saatnya kerja harus kerja. Saatnya sholat harus sholat. Saatnya tidur harus tidur. Mohon izin Bapak Sambo. Selamat pagi, izin pimpinan. Ya. Sudah ada Bapak keamanan Pak Sambo. Sudah ada aman, terkendali. Ayo artisku kalau disuruh berdiri, berdiri. Jangan pakai lama. Ya. Saya mau shower yang goyangannya bagus. Ya. Yang goyangannya Mbah Henol akan saya shower dengan uang di keranjang kuning. Asik nih. Mbak Eka. Tak menentu. Bila kita jumpa berdebar dalam jiwa, mengapa ini terjadi? Sungguh aku tak mengerti, sedangkan kita telah berpisah. Oh, bila ku menatapmu, hatiku tak menentu. Bila kita jumpa berdebar dalam jiwa. Spesial buat Mas Parman, Mas Ugi. Ipan. Habis ini Mas Jack Mania. Lagunya apa Mas Jack Mania? Cinta yang dulu pernah bersemi, sekian lama pergi, kini datang lagi. Mungkin di sana masih ada cinta, mungkin di sini masih ada cinta. Sisa-sisa cinta di dalam dada. Oh, bila ku menatapmu, hatiku tak menentu. Oh, bila kita jumpa berdebar dalam jiwa. Goyang dong, Kalista. Goyang dong. Asik. Cinta yang dulu pernah bersemi,
kita telah berpisah. Oh, bila ku menatapmu, hatiku tak menentu. Oh, bila kita jumpa berdebar dalam jiwa. Oke. Nggih Kang Mas, Mas Parjo, Bapak Haji, selamat datang. Ya, terima kasih Bapak Haji Parjo sudah hadir juga. Terima kasih atas kehadirannya yang telah memberi ucapan selamat kepada kedua mempelai, insya Allah menjadi keluarga yang samawa, sakinah, mawaddah warahmah, berbahagia dunia dan akhirat. Mengkenang cepat diberi momongan. Jackmania, mana orangnya tidak onolin nanti mau piye ini Jackmania. Habis ini Bapak Wiono sabar dulu. Urut dulu Bapak Jackmania, lagunya gelo. Mana piyayinya, mana di sininya. Mana Jackmania? Saya cari dulu Jackmania bapaknya Wiwi. Hebatnya Pipit. Mana Jackmania di sini? Habis ini Mas Sabtu, Mas Bit. Oh, Jackmania Mas Murdoko. Ijen saudara. Lagunya apa bosku? Oh, iming-iming. Artisnya berdiri semua. Orang saya hukah-hukah dodolnya pakai rame 200.000. Alhamdulillah. Lemah terus sing kuasa sing bales. Gua ora lokak nanging tambah kebak, tambah utuh tambah tuh rezeki nang haji ke Mekah. Al-Bukar mana beri tanah dibangun sing megah. Ayo iming-iming. Nah, Mbak berdiri semua Mbak ayo iming-iming. Ya. Ayo di sana Jackmania. Ayo magnetnya yang satu dinyalakan semua. Kau janjikan kau tawarkan
gawa payung musim panas kehujanan payunge jebol pantaslah saja diriku selalu dalam keresahan. Kau janji bayar utangnya kau tawar-tawar aja semoyo wae kau janjikan kau tawarkan cinta iming-iming saja cinta siapa cinta bojoku dhewe rindu siapa rindu bojoku dhewe kalau cinta milik orang lain ya percuma saja biarlah diriku sendiri saja musim hujan kepanasan ndak pakai payung musim panas kehujanan payunge ilang pantaslah saja diriku selalu dalam keresahan. Oke baik, terima kasih kepada Bapak Molojoko Cekmania yang punya gilingan pasar terong dan juga punya rumah makan warung bakso juga di sekitarnya pasar terong. Terima kasih bosku yang sudah hadir juga, sudah memberi rezeki kepada kami. Insya Allah Allah yang akan membalasnya. Langsung saja Mas Piono Kipok, Ketua Korwil, Ketua Korcam KPB Kota Makassar. Oke. Oke, terima kasih. Lagunya apa? Biasa. Jam 12. Oleh-oleh kon Jowo. Oh Jam iya. 12. Oke, bro. Karo sapa? Harus apa milih? Mbak Tini berdiri untuk menemani Bapak Ketua Korjam Makassar. Jam 12. Ya, oleh-oleh di kon Jowo. Jam 12. Kon Jowo oleh-oleh. Oh ya, mangga. Mas Rahmat. Ya, selamat datang bosku. Ini juga kerjam baju. Baru kerjam baju baru. Hey, hey. Bojomu tak silihe sesok-sesok tak kaleke. Kelingan jaman penake Jaman penake ana kelingan jaman rekosone yo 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 tresno lan kasih sayange Apa sih judulnya, Bang? karo atiku pengen dadi bojone bojomu tak silihe nek ra penak tak balekne Mas Rahmat. sayange wis duwe bojo angin kalbu aku wis kadung tresno Iya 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 nelongso nelongso rasane ngati
Bariki Jackmania juragane Bang. Kowe ngrogah-ngrogah nyawur apa ndi duit? Apa Pak Kipo? Barkon Jawa. Barkon Jawa ya. Bebek jambu alas ae. Oh iya, lagune apa, Mas? Kempling. Oh, kempling. Kempling. Iya, sik Jackmania ya, sabar. Mangga, lagune apa, Mas? Lagune apa, Mas? Kempling. Ya. Ganti vitamin ta ora? Golek ganti. Cek pancen ora ganti, ora bosan ya. Kanggo Margo Eling. Monggo. Tingaren tindak wae ora numpak taksi. Iya dewe on apa ora wedi timbangan mundur kula urun ngancani. Enggal rencang tak karang
Ganu loro bengi telu awan Pak. Sing ibut awan Telu awan terus. Nggih. Mas Yadiwa budi iki mau masjid mania apa Mbak Lina? Oh mulai. Tidak isik ora Mas Yadi budi mau. Saking paguyuban Mekarsari monggo. Mas Wisnu Sugeng Rawuh nggih. Monggo. Kang Mas kecakne. Nggih Jack Mania. Mas Yadiwa Ompun kundur. Jack Mania lagune apa Mbak Lina? Juragan Bang. Nggih. Sepeda malih ngaturaken Sugeng Rawuh para tamu ingkang kawula tresnani. Ngaturaken sugeng lelenggahan ingkang kanthi mardu. Mardingkaning malih saha sinambi midhanaken campur sari Mas Hardiman. Pak Hardiman iya. Juragan Bang Herbal Jack Mania dan juga Mas Will Racing. Mas Yati sudah pulang. Special buat Jack Mania. Ipan. Oi. Oi. Yo. Mas Yadi. Mana Mas Yadi dari Paguyuban Mekarsari? Maju ke depan. Urip seneki ketiban lintang, gemerlap cahaya sinare terang. Dasar nasib sun lagi kabaran, didemeni pring juragan empang. Iya Mas Parno Pepeling. Habis ini langsung. Terima kasih Mas Parno. Rasa seneng sun ora kajagan, duwe demenan macam sampeyan. Wonge berel li perhitungan, omahe sewakan bandeng saempang. Kalista.
sampeyan sampai blek-blekan kayak ora teka saja setina kekatonan baik kayak Bapak Dukun, Bapak Suparno, terima kasih Bapak Dukun. kayak kapan arep teman-teman ngelamar kulang ke pendamping sampeyan ngomong karo milan mama lamaran sampeyan pasti diterima urip sono lagi ketipan lintang gemerlap cahaya sinare terang dasar nasib oh lagi kebenaran hadi demen imri juragan empang Ibu Sena Sugeng Rawos kemangga mriki. Oke. rasa seneng sun para kabarang nglamar kula pendamping sampeyan oh lagi kebenaran adi demen dimring juragan empang jajajaja Ya iki sing ragi rawuh dituruti sik lagune mau pepeling. Nggih. Mas Parno lagune apa mau Mas? Lagune napa Mas? Pak. Pepeling Pak. Ayo dituruti Mbak Tini jumeneng artis sing kondang. Sing larang dhewe sak Makassar pepeling. Ini Ibu Sinden yang paling enjoy di Makassar. Silahkan berdiri. Ya. Suaranya yang begitu merdu ya. Tadi lagunya request dari Bang Jackmania yang punya gilingan di Pasar Terong dan juga punya rumah makan bakso di Jalan Pasar Terong juga. Tentunya terima kasih yang sudah menyawer kepada kru Kalista. Iya. Oke. Sholat saya tingedot ketindak mungkar Maghrib lan Isya jangkepe prayogane ditambah sholat sunate
sabar lan utawa La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammad Rasulullah La ilaha Tolong panitia kursinya disiapkan yang di belakang. Niki wau minangkani pamundhut saking panjenengan Bapak Suparno ingkang kagungan ruko wonten daerah Batuwaraya. Nggih, sampun katur kula ngaturaken sembah nuwun. Sakniki kula aturi mriki Mbak Harsi ya. Ada apa-apa, maka Mbak Arsi ngersake lagu napa Mbak Arsi mriki karo Mas Jumbadi. Apa anu? Mas Triman? Mas Klatenan sapa? Jenenge ra apal aku. Mas Klatenan ingkang kersa dina swanten monggo mriki Mas Yadiwau sampun kondur ingkang kandhek. Monggo Mas Klatenan langsung wae maju. Apa Mas Sugeng? Ada Samadi mana Mas Samadi? Maka Mas Samadi riyen ditimbali sing tamu-tamu saya Mas Sugeng. Ayo sepot Mas Samadi. Mas Nuryanto. Wah iki tak dhisikke wingi ngantek lali ra tak timbali. Mangan sik Mas Nuryanto. Sugeng rawuh. Bosku saking Kota Dayak. Maka Mas Samadi piyayi saking Klaten. Nggih Mas Nuryanto sepurane wingi ngantos kesupen saking kathahipun request. Pundi Mas Samadi piyayi saking kutha Klaten monggo mewakili. Oh nembe dahar nggih. Menawi nembe dahar sinten melih Mbak Lina? Mas kecil arene tak genawet sehat dulurku iki lagune anake sapa biasane iki enteng digarap siapke anake sapa Sri apale ya gur kuwi ya ben Mas Sodik siap-siap endi Mas kecil wis mulih no oh Mas kecil sampun mantuk ugi ya pokoke Kalista ki rata raketan gur sak lagu sak pupuh ya Mas Sugeng oh monggo Mas Sodik jumeneng mriki
Sebut Sri. Malam terakhir. Matur Pak MC. Mas Sidik, sampean kriyen mawon, kula keri-keri mawon. Kula bagian mburi. Nggih Mas, Mas Sidik kriyen, monggo Mas. Iki jalukane MC terus wegah. MC kok jalukne lagune ngono terus ora wegah Mbak ya. Sadurunge mewakili kerukunan keluarga besar Sragen kepada Bapak Yatnos keluarga, kami mengucapkan selamat berbahagia, semoga kedua mempelai jadi keluarga yang sakinah mawaddah rahmah. Amin. Dan mohon maaf minta doanya karena ketua kami hari ini sedang gerah lagi di opname, mohon doanya agar Bapak Turyanto segera sembuh. Amin. Allahumma amin. Monggo sing ngancani sapa? Kon madhep rono Mbak, rene ra ono sing nonton jare. Kon madhep rono jare. Malam terakhir bagi kita untuk mencurahkan rasa rindu di dada. Esok aku akan pergi lama kembali, ku harapkan agar engkau sabar menanti. Adek Mbak Ika ya? Adek Mbak Ika? Esok aku akan pergi lama kembali, ku harapkan agar engkau sabar menanti. Aku akan sabar menantimu kembali selama jalan dan sampai berjumpa lagi. Esok kita akan berpisah. Tentu hari-hari menjadi sunyi. Esok kita akan berpisah. Tentu hati akan rindu sekali. Semakin lama kita berpisah, semakin mesra saat berjumpa. Malam ini malam terakhir bagi kita untuk mencurahkan rasa rindu di dada. Kita akan berjumpa di saat bahagia, di saat malam pesta perkawinan kita. Yo, ora sah dicogeti nggone ora ono.
Karjo, hatinya goyang yuk. Seakan-akan berbisik bahwa kita tidak akan berjumpa lagi. Kepergianku hanya untuk kembali. Kita berpisah untuk berjumpa lagi. Kecuali bila Tuhan menghendaki. Tentu saja kita harus rela hati, karena kehendaknya itu yang terjadi. Esok aku akan pergi lama kembali. Ku harapkan agar engkau sabar menanti. Aku akan sabar menantimu kembali selama jalan dan sampai berjumpa lagi. Ayo Mas Karjo, atine wis goyang wae. Ora nanggone Mas. Ora nanggone bojo-bojo ketek ono. Mengapa hatiku berdebar-debar? Iya kah? Seakan-akan ku ragu untuk merelakan kepergianmu kasih. New Kalista. Mengapa hatiku berkata-kata seakan-akan berbisik bahwa kita tidak akan berjumpa lagi. Kepergianku hanya untuk kembali. Kita berpisah untuk berjumpa lagi. Kecuali bila Tuhan menghendaki. Tentu saja kita harus rela hati, karena kehendaknya itu yang terjadi. Esok aku akan pergi lama kembali. Ku harapkan agar engkau sabar menanti. Menantimu kembali selama jalan dan sampai berjumpa Oke, Banjo. lagi. Terima kasih. Oke Bang Sidik, luar biasa suaranya. Ini adalah paguyuban KKSM ya. Beliau Bapak Mudin Torianto baru diberi cobaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga beliau cepat diangkat penyakitnya. Marilah kita bersama-sama mendoakan beliau dengan kita mohon aminnya. Semoga beliau cepat diberi kesembuhan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah Bapak Torianto, semoga cepat diberi kesembuhan ya Allah. Allahumma rabbana si'ati bil basya insfi antas sabila safya illa antas sifa'an la yugadiru sakaman. Ya Allah ya Tuhanku, hilangkanlah penyakitnya Bapak
Mudin Abdullah Yani Turanto dan cepat diberi kesembuhan ya Allah ya Tuhanku, hanyalah Engkau yang bisa menyembuhkan. Amin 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 ya rabbal alamin. Oke, terima kasih tentunya kepada kita sudah berdoa bersama-sama. Semoga beliau Bapak Mudin Abdullah Yaruri Turyanto cepat diberi kesembuhan dan diangkat penyakitnya. Langsung saja kita undang Mas Sugeng untuk mewakili dari Bapak Ketua SHTRT 064 Makassar cabang Sulawesi Selatan pusat di Madiun, dipersilahkan. Matur nuwun Pak MC. Iya, monggo. Kula niki wakilan dari Bapak Wakiti bosku. Ini baru beli ruko jadi di Karan Kandak. Iki wis lengganan mesti. Mesti iki disisihke. Ya. Pripun Kang Mas? Sehat-sehat nggih. Oh bingung. Lagi benes jagong rene kok bingung nggih. Ya jenenge tuwa ya jar apa-apa. Panggodane katresnanku. Ora usah ngerogoh nek ora usah Tak percaya. seragete. Oh iya iya. Wis ora joka-oka ngono. Lagune napa Mas? Alhamdulillah lemah-lemah terus. Si kucing oh iya. Gak yo geng gak ndang iki selak entuk 100.000 nek tak engko. Si kucing. Ayo si kucing Si wae kucing. Si kucing ayo. 100.000 nanti saya kasih Mbak Eka 25, Putri 25, Kartini 20, Asri 20. Dibagi rata. Si kucing kendang miring dikubur. Kendang miring artisnya berdiri semua. Ayo. Ayo. Iya iya. Ayo. Mau bengi wis montang manting tanpa turu atiku tansah keisian amarga eling bubar sumanding putri loro dadake lenjer kuning ya mbak ya. Sing tak kaca palasi
Bapak Wakidi Pak Wakidi. Niki Mas Nuryanto ditimbali Mas Sugeng. Monggo Mas Nuryanto. Napa Mas? Nggih niki panggodane katresnan. Nggih. Wau kan. Nggih, monggo. Pak sinten niku? Nduk si kucing. Saniki sampun panggodane katresnanku. Monggo. Ayo grup pantang ndang rene. Nggih. Pokoknya gayang wong ngantang. Ayo Mbak Lin, karo sampean, Mbak. Biyen aku ra wis kandha jroning bebrayan kebak ing panggoda sliramu talele klangklong peteng dedet tanpa bali wong kelangan petung dadar matanane urung suara nyekel mik iki lah ya iya lali Mas Nuryanto mriki riyen bar niki tak timbali iki Mas Nuryanto ampun manturin ayo nggih jajar mriki. Pak Suwun. Ya. Enggak. Tak suwun marang sliramu wa aja lali janji katresnanku tresnamu kang satu Lalu guys sepeda malah ngaturakan sugeng ram. Apa lagunya Mas Jamiti? Iya. Biyen aku ra wis kandha jroning bebrayan kebak panggoda kebak ing panggoda wajib pangrong tanpa perten dedet lan sinoso Saiki tak sia
terus piye? Gak tau nyekel mbek KMC. Ayo. Mik apa mik? Suwun. Tak suwun marang siramu aja lali janji katresnanku tresnaku kang satumu tetap tolos ngrengkengi jiwamu sawae didol wae sawae didol wae dinggo nanggap nyuka wis Campur sari kalis taijan. Saya kan ngadol kan campur sari. Matur suwun Mas MC. Nggih matur sembah nuwun Mas Sugeng. Monggo Mas Wakidi lagune Tresno bojone wong. Ya ayo diaturke Mbak Lina. Nggih. Vitamine yang mana? Bu Karti nggih. Sing pundi Mas Wakidi? Oh sembarang. Ya sing apal maju. Sing ngapal maju. Sampai penyanyine soalnya yo 7. Iya. Iya. Angger tangane uwek-uwek ngono. Ayo Beka, rapal. Yeah.
langsung mawon Mbak Lina. Langit mendung kutha Ngawi menika ingkang kagungan warung Saragen Astri. Wonten lampu merah Jalan Sunu menika mamake saha ibune Niko. Diaturke Mbak Lina langit mendung kutha Ngawi. Monggo. Bos, ibu-ibu ki kok njaluk perahu layar. Asik. Spesial buat warung Sragen Asri. Mama Mas Niko. Bari yo dintekke sik repo yo iso teke bareng-bareng. Nyalek. Aku nek atang sak mulih. Oh, sik to. Lumpuk. Rasa
katon tanpa patut katresnanku ring nenggut purbaning Gusti. Dumateng Mbak Nur warung Sragen Asri lampu merah mamaknya niku sampun katur. Sakniki ibu-ibu prau layar diaturke. Mas Hendra siap-siap maju ayo. Ayo prau layar sik barke Mas Hendra. Oh iya Bapak Hendianto, lagunya Selendang Biru yang nyanyi Mbak Widya. Habis ini baru Selendang Biru dulu. Perahu layar buat ibu-ibu yang di dapur sama tamu dari Antang. Monggo. Mbak Sri nggih. Yo, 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 oh, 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 oh,
sembah nuwun ibu-ibu, Ibu Sri saking Antang niki panyuwun saking panjenenganipun Bapak Hendianto. Ngersakaken lelagon Selendang Biru Mbak Yun yang punya gilingan Pasar Terong. Monggo diaturke Mbak Widya. Mbak Yun ya diucapke kayak ngadeg kayak ndang Mbak Widya. Atine ya kene spesial buat Mbak Yuyun. Ya.
jam taisan syukur alhamdulillah Mbak Arsim. Ayo Roro Jonggrang ragen ke podang kuning.
Napa Mas Jumbadi napa? Tanduk alit riyen apa Pak Jumbadi riyen rampekan sik? Mau. Pak Pareno, tanduk alit. Satu lagi. Lagu apa ini? Sembarang. Ini daun sari di koplo. Di koplo ya. Sliramu sekar melati, aku kumbangi jangkari. Upama sliramu margi wong manis, aku bakal ngliwati.
sholat duhur mungkin Mbak Matia lagunya, tapi di cancel dulu, sholat dasar dulu, nanti sama kembali. Dan juga yang lain sambal mentah goreng dok mungkin lagunya bagi Mbak Matia Mak Etia, tapi digorengin dok sik karo sambal bawang, sambal korek. Matia, Mbak Matia engko tak kei rong lagu. Sing penting disambelke korek karo goreng dok. Nggih, sembah nun. Cek Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Cek 1. Lho niki Polkah Pratama Jaya. Menika wedal salat asar sampun purna kanthi khidmat mboten wonten aral satunggal punapa sampun kalaksanan niki badhe dipun lajengaken malih hiburan saka mari juga menika wonten ing dapuripun Mama Etia riyin menika wonten bojong tak silih kalian Kijing Miring lah niki grup ibu-ibu saking Antang Ibu Sri ngersakaken Bu sebotol minuman dan gala-gala. Ayo datur gesek. Bojomu tak silih spesial buat Mbak Jumani ingkang nembe nandang gerah. Mugi-mugi enggal diparingi senggang sehat saged aktivitas kados biasanipun. Donganipun para dulur-dulur mugi-mugi Ibu Jumani tansah dipun paringi seger kewarasan amin. Monggo bojomu tak silih, sinten adresnya Mbak Lina? Oh, berdiri semua. Ya, nanti tepat 4:30 acara kita istirahat dulu atau kita tutup karena mau menengok Bapak Turyanto ke rumah sakit semua karena beliau juga baru sakit diberi cobaan oleh Allah SWT. Semoga ibarat sawah didangir cepat sehat amin. Bojomu tak silih, berdiri semua artisnya nyu. Allah Wisda. Ayo yang joget semua, ibu-ibu semua. Habis nanti gala-gala juga, lagu juga sebotol minuman. Yo Mak Etia goyang. Bojomu sesok tak silih yen penak ora tak baleke tak jajale seminggu wae yen rasane enak ra tak baleke.
spesial buat Ibu Jumani yang sedang di Jawa. Semoga beliau cepat diberi kesehatan. Amin. Jumani. Jumani sehat-sehat dong. Semangat dong. Semangat, semangat. Hey, ha, hey. Bojo sesok mak siliye. Yen penak ora tak baleke. Tak jajali seminggu wae. Yen rasane penak ora tak baleke. Asri. Apalagi Mbak Mutia masih satu Mak Etia. Kijing miring. Kijing miring dituruti. Penak karo miring to Mbak Tia. Mbak Tia. Ya engko warung dhewe tak kei nuruti mau sing nyambelke karo goreng dok. Bariki sebotol minuman dan gala-gala. Yo.
saking Mak Etia. Sebotol minuman dan gala-gala langsung Mas Jubadi yang pegang kendali seragenan sampai selesai. Ayo sebotol minuman, pasukan joget Mbak Sri. Ayo pasukan joget Mbak Sri-nya digoyang, baru ini gala-gala terus Mas Jubadi sak rampungnya. Monggo. Sebotol minuman gala-gala. Mas Hendra habis ini pegang mic menyanyi. Ayo sama Mbak Dini. Mas Hendra sini dong. Ini request dari mana? Adik Nenes, sebotol minuman. Cek. Yang penting botol gatanya
Ayo dituruti saudara Mama Sendra. Gala-gala. Dan juga Natalia Margaret lagunya pelanggaran dan Adirianto juga pelanggaran. Habis sini pelanggaran. Mana Bang Endra sini? Gala-gala. Soal Ibu Dini dan Ibu Sri dan juga pasukan dari Antang. Ya ini gala-gala. Ayo harus tes. Oke. Berdiri. Mbak Eka. Setelah lama ku tinggal pergi, menanti dirimu kasih. Setelah lama ku tinggal pergi, oh tiada terkira ku segala-galanya. Oh tiada terkira untuk segala-galanya. Oh tiada terkira untuk segala-galanya. Oh tiada terkira untuk segala-galanya. Ku rindu gayamu ketika bercanda, awal melepas jiwa. Ku rindu gayamu ketika bercanda, awal menutup jiwa. rindu bagaimana engkau mempuju ketika ku rindu bagaimana engkau mengisi ketika ku bersedih. Kini ku telah kembali padamu pasti. Setelah lama ku tinggal pergi, lamanya aku menanti pada dirimu kasih. Setelah lama kau tinggal pergi, oh tiada terkira rindu segala-galanya. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Oh tiada terkira untuk segala-galanya. Oh tiada terkira untuk segala-galanya. Cilik-cilik ikut marah ketika la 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 la
rindu gayamu ketika berjaga, menemukan sekejap jiwa. Ku rindu bagaimana aku membujuk ketika ku beracun. Ku rindu bagaimana aku mengisi ketika ku bersedih. Diriku telah kembali padamu kasih, setelah lama ditinggal pergi. Lamanya aku menanti memadu kasih, setelah lama kau tinggal pergi. Oh tiada terkira untuk segala-galanya, segala-galanya. Oh tidak terkira untuk segala-galanya. Oh tiada terkira untuk segala-galanya. Monggo, nggih. Kerinduan, ayo. Yang mau kerinduan nemani Mbak Asri Dwi Ajunda berdiri kau nak. Tenang, asik, masih bersama New Kalista. Ayo pasukan joget, ibu-ibu anteng. Oke, selamat datang kepada tamu hadirin semuanya. Dipersilakan untuk berjoget, untuk menghabiskan waktu. Masih ada setengah jam. Yo. Betapa hati rindu pada dirimu, duhai kekasihku. Segeralah kembali pada diriku, duhai kekasihku. Aku juga rindu, lincah manja sikapmu. Aku juga rindu, kasih sayang darimu. Semoga kita dapat bertemu lagi seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Yuk Kalista iki lho.
Jangan gelisah, aku tahu kau menanti. Sabarkanlah hatimu, sabarlah sayang, aku segera kembali. Semoga kita dapat bercinta lagi seperti dahulu, supaya kita dapat pacaran lagi seperti dahulu. Yuk Kalista untuk Indonesia. Gelisah, hati gelisah, hati gelisah. sejak kepergianmu. Oh tak sabar, hati tak sabar, berganti kedatanganmu. Tenangkanlah hatimu, jangan gelisah, aku tahu kau menanti. Sabarkanlah hatimu, sabarlah sayang, aku segera kembali. Semoga kita dapat berjumpa lagi seperti dahulu, supaya kita dapat pacaran lagi seperti dahulu. Terima kasih. Oke, terima kasih Bang Hendra. Langsung kembali ke laptop Sragenan, Mas Jumbadi kita undang. Monggo Mbak Arsi, Sragen ke apa lagune? Mana Mas Jumbadi? Monggo lagi Sragen ke lagune apa? Sak karepmu nyanyi terus iki ya, suwun. Lincucul saya Mas, lincucul. Ngene mak siatno. Lincucul.
tresnani klinciku utuh lunga mengetan Surabaya terus yang Bali mengulon lunga nyang Bandung ora ketemu terus aku neng Jakarta Mangga. Ninggal katresnan. Oh
Ngapunten Mas MC, Mbak penyanyi. Iki penyanyi ku siji karo nyanyi, cobanen. Iki bola-bola janar nyanyi ini perkewuh. Ayo Mas Gino. Jala mau Mas Gino. Wah ngaren disragenke. Nggo Mas Gino. Suwe ra nyanyi lho. Takon nyanyi ra gelem bae. Ayo Mas Gino. Mas Kumis endi wonge? Ndang joget adoh nggone karo Mbak Suri. Ayo Mas Gino, yo ora tau nyanyi. Ayo.
aku sing sarwa prasaja kanggo patuladan anak putune kan terusake pepasan wae ngaret kudu eling bablah kasih kucing jane pinter ning pekewuh. Ayo si kucing mau bengi os montak mati tanpa turu hatiku tansah klisian amarga eling ku bersumanding mutiara jegege lan jejer kuning aku nang kene romansaku teka karo ilang ingin tak awis mung tansah ngece sing teko jebul kucing aja ninggal aku trimo gonceng wiwit udah janjine bebarengan bareng karo lambe apa ojo mewah roh liyane mbok aja ngece mbok aja ngece lamun ngece katene kambe kulite roh liyane mbok aja ngece mbok aja ngece lamun ngece katene kambe kulite matur pasih. Mas Joyo tinggal satu lagu ya karena yang punya rumah suruh berhenti mau menengok orang sakit 4:30. Iya waktu bener. tidak hujan ya dibonusi satu berdiri semua 2 lagu baru selesai Pak MC somben neh Mas Gino dijak nyanyi Mas. Oke mangke Mas Gino mangga Sri Uning siji maneh wis tutup Mas. Sri Uning Sri Uning artisnya berdiri lagi 2 monggo lagu. Ayo joget semua. Sri
Iki dikai bonus sing hamengku gati. Bar kedanan anake sapa? Mas Jumbadi. Aja enak wektu ya. Monggo lanjut. Sawang tonggo aku mau nyawang aku yo omong nompo kelingan jaman semono iki wis arep matur sebanun dumateng keluarga ageng Bapak Yatno mbok beliau kula sak rombongan caos selipur gadai kelepatan sok kegerangan sok kerang gayeng sok kerang nuju prono kula pribadi bangjo nyuwun agunging pangaksama ingkang agung mula mangkaten kula pamit kondur miyin kula mengke saged pinagih malih ingkang pedal ingkang sae billahi taufik wal hidayah wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.